Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'i ikhwani minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa li jami'i tabi'in wa tabi'at tabi'in wa tabi'in samina min jami'il ulama'il amilin wa asyhadu an la ilaha illallah wa muhammadan mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam Abi Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam al-Ghazali wa Imam Junayd al-Qadari wa ila jami'il awliya wa syekh al-Qadir wa jami'il khulafa'ir al-Hasan al-Syadili wa musawi sama fi Indonesia kullihim bi jami'i masyayikhina bi masyayikhina wa sadat jami'il tilmidina wa zawjihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa sambaihim wa jami'il abaina وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وأعمامنا وأخوالنا وأخواتنا ورسلنا وأنسابنا والمغضوب علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا إلى جميع من حضر في مجلسنا هذا جماعة جدارنا ونخص خصوصا إلى جميع المسلمين واستجدار kita mungkin dan berat dan susah mungkin tiba sehat tiba khususan ila jami'il muslimin fi Gaza wa fi Palestina fi Suriya fi Iran fi Iran wa fi kulli makan wa zaman al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wal maqalatu tsaminatu tawiku makamah kang kaping 8. An Utsman radhiyallahu anhu maqala saking Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Wujidat ditemu apa halawatul ibadati manise ibadah fi arba'ati asya'a ing dalem papat pira-pira perkara. Awal utawi kawitane arba'ah iku fi adai faraidillah ing dalem nekani nglakoni pira-pira kewajibane saking Allah Ta'ala. Wasani lan kang kaping pindho fijetina bi maharimillahi ing dalem ngedohi pira-pira keharamane saking Allah Ta'ala.
Wa tsalitsu tawi kang kaping telu iku fil amri dalam perintah bil ma'rufi kelawan kebagusan wa btighoi sawabillahi lan nyumrih golek ganjaran saking Allah. Warabi utawi kang kaping papat iku fil nahyi indal nyegah anil mungkari saking kemungkaran wal ittiqoi lan ngedoi jogo mereksa min ghadabillahi saking bentuke Allah taala. Akhir setelah jamaah lama yang kita hormati, kalau kita terakhir namus babakan masalah sekawan segoro. Ajeng ingkang saniki kita membahas tentang dawuhipun Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Sayyidina Utsman itu kan salah setunggaling khulafaur rasyidin, al-khulafa ar-rasyidin, yaitu sahabat Kanjeng Nabi ingkang gantosi kepemimpinan sabdane sedane Kanjeng Nabi. Sing pertama Sayyidina Abu Bakar, sing nomor kali Sayyidina Umar, lajeng sing nomor 3 iki Sayyidina Utsman. Selain Sayyidina Utsman iki napa pengganti Kanjeng Nabi Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Utsman iki ugi termasuk sahabat sing dados mantune Kanjeng Nabi. Dadi mantune Kanjeng, bahkan ping kali ngantos dijuluki Dzunurain, wong sing bejo banget sampai oleh cahaya nuru. Ini putrine Kanjeng Nabi kali jadi berwarna. Termasuk Sayyidina Utsman iki sahabat sing paling sugih. Enten Utsman bin Affan kali sinten sing paling terkenal Abdurrahman bin Auf. Iku sahabat-sahabat sugih. Nek sedekah wis ora hitung-hitungan. Hitungane pun boten juta. Cara dikusna pun boten juta, miliar wis hitungan sekali sedekah. Nah, piyambake Sayyidina Utsman niku ningali kedudukan sing kados ngoten niku mulyane. Niku nate ngendikan tentang manisé ibadah. Ibadah niku saged ngrasa manis nek mumpun ngelakoni sekawan perkawis. Niki muataken lan nambahi saking dawuhe Kanjeng Nabi. Nate Kanjeng Nabi niku sing terkenal dawuhaken halawatul iman, manisnya iman, manisnya keimanan. Niki sering diwaosaken pengaosan tengene khutbah-khutbah seneng. Tiyang niku mboten nek enten tiyang niku nggadah 3 perkawis, maka piyambake sampun ngrasakno manise keimanan. Nek sing manise keimanan niku nomor 1 Allah kali Rasule Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku luwih ditresnani tinimbang liyane Allah liyane Rasul. Nek saged ngoten niku berarti keimanane wis manis. Terus nomor kali manise iman niku indikatore utawa tandane yen niku piyambake boten mencintai sinten-sinten kejaba cintae niku merga lillahi ta'ala. Tresno bojo ya merga lillahi ta'ala. Tresno teng anak ya merga lillahi ta'ala. Seneng nang kanca nang dulur iku ya merga lillahi. Mboten enten motivasi atau maksud tujuan lain. Tak senengi ben oleh dunyane, tak senengi ben dadi pendukung partai, ya mergo lillahi ta'ala. Mangkane mencintai karena Allah niku sing nomor 3 tandane halawatul iman niku piyambake gwething karo kekafiran, gwething karo kekufuran, kaya-kaya gedhinge niku kaya-kaya kabeh diuncalno nang geni sampai kaya ngoten. Lah niku
halawatul iman, manisnya iman. Saat ini Sayyidina Utsman nambahi halawatul ibadah ini pasti. Ibadah nek sing iman itu mau kan ten lebete mana. Nah ibadah ini saged rupa, saged enten bentuke, tapi manisnya krasa teng ngene mana. Enten sekawan nggih. Ini ku pertama nek ngelakoni kewajiban utawa perintah-perintah sangka Allah niki kepenak terus enteng rasane terus semangat. Nah ini berarti piyambake pun ngrasakno manise ibadah. Ibadah niku dipandang sebagai sebuah kenikmatan. Niki mboten kangge ngukur wong liya, karena kita mboten saged Pak ngerti ukuran wong liya. Contohnya ngaten, kita wau kan mantun sholat jamaah. Jumlahe kathah. Niku diantara sak nonton kathah. Niku rasane beda-beda, nglakoni jamaah rasane beda-beda. Enek sing ngrasa kepeksa, enek sing ngrasa mergo wis rutinitas, enek sing mergo sungkan nang omah yo magrib-magrib kok nang omah. Wong lanang kok sholat nang omah wae magrib itu kan. Nah, jadi motivasinya tujuannya mungkin beda-beda. Tapi sing saged ngertos niku piyambak-piyambak. Iki ibadah sing sholat maghrib jamaah ngeten iki manis napa mboten nggih kita piyambak. Mboten iso nduding wong iki, mboten iso nganggo penilaiane wong. Kita piyambak sing biji awake dhewe. Nek sekintene kita nglakoni jamaah maghrib iku rasane enteng, rasane semangat, rasane napa niku mengasyikkan. Nah, niku berarti wis menemukan kenikmatan manisnya ibadah. Mboten usah ditekan, mboten usah dikongkon, mboten usah diiming-iming. Wis kanggene piyambake itu wis gak berlaku kaya iming-iming sholat jamaah 17 derajat mboten kanggo. Bukan berarti mboten kanggo hadise mboten nggih. Tapi piyambake niku orientasi tujuane pun mboten niku. Mergo dengan nglakoni ibadah sholat maghrib jamaah wis ngerasa enak. Tanpa mikir kok ganjarane sepiro, tanpa mikir walesane ya napa niku wis ngerasa enak lan niku ibadah. Lah niki mboten terbatas namung kaya contone salat jamaah mau lintu-lintune akeh penting. Kadang satu ibadah niku kita ngerasa enteng. Tapi kadang enten ibadah sing ngerasa abot. Sing ngerasa lakon ini rada kepaksa. Lah niku kita piyambak duwe ukuran dhewe-dhewe. Enten tiyang niku sing nek nglakoni poso seneng. Mergo dhewe gak sepiro doyan mangan. Tapi enten tiyang niku sing nek salat seneng. Sing ngrasa cara ngono levele seneng niku tinggi. Enten sing senengane ku poso gak sepiro seneng. Salat ya rada asal tapi sedekahe lumo. Nah, benten-benten Pak. Benten-benten. Bahkan mangke ampun menemukan manisnya keimanan niku piyambake pun boten mikir cilike ibadah lan gedene ibadah. Cilike ganjaran gedene ganjaran boten dipikir. Karena sedaya ibadah wis ngerasa penak, wis ngerasa nikmat. Nek kita kan, nek kula lah wis kula mboten contohnya. Kula niku kita sing pilih-pilih, enak ibadah sing kula seneng, enak sing ibadah ngeloni bojo karo salat dalu. Enak pundi. Lha dawuh Gus Bah kula balik nutuaken ngoten nek tali tiyang arom. Timbang sampean salat dalu kepeksa, mending ngeloni bojo. Niku kan gede tiyang awak-awak seneng ngoten. Oh, berarti ngeloni bojo ibadah. Enten tiyang salat dalu iku mergo dipungkuri bojone. Mergo ambek bojone wis ora dipadu. Timbang
bojomu nguri wis tak salat ae. Dadi salate mboten mergo penak masalah salat mergo putus asa karo bojone. Oh, mangke nek empun merasakan manisnya ibadah niku pun mboten mikir gedhe cilike ibadah, angel sorone, iki sing ibadah enteng, iki sing soro mboten mikir. Semua ibadah terasa penak. Nek pun ngeten iki pun tiyang gak usah dikongkon ibadah, ora usah dikongkon, ora usah diiming-iming, ora usah diperintah, ora usah ditekan. Sekali diomongi enek ibadah jenise ngenten. Wis gak usah takok ganjarane sepiro, engko aku oleh ganjaran yo apa, derajate sepiro, mboten langsung budal ngoten. Tiyang sing ngoten niku. Enten tiyang niku mboten saged nglampahi ibadah karena mboten semerap nek niku ternyata ibadah enten. Oh, niku yo termasuk ibadah. Nggih, ngoten niku nggih ibadah, akhire dilakoni. Ngoten lho. Nah, contoh koyo dhewe enten amalan akhir tahun kali awal tahun. Nah, niku tiyang nek pun pikantuk informasi pengetahuan ngoten niku, oh, enten akhir tahun niku enten dungane, enten wiritane, enten amalan, enten. Iku ora katek takok itu kok manfaatnya piye, khasiatnya ya apa, ganjaran ini sepiro mboten kabeh. Sekali itu dinyatakan adalah sebuah ibadah, perintah Allah, maka dilaksanakan. Nomor kali nikmate ibadah utawa manis ibadah niku nek ngedoi larangane Allah. Nek ngedoi larangane Allah niku pun rasa penak, mboten terpaksa, maka piyambake pun menemukan kenikmatan manisnya ibadah. Karena ngenten terus terang. Tiyang niku mboten nglakoni maksiat, niku nek cara upama jujur-jujuran. Sampeyan lapo kok gak nglakoni mendem. Sampeyan lapo kok gak nglakoni main umum. Niku jujur-jujuran. Niku alasannya bener. Napa kok gak mendem? Ya ora duwe duwe. Ge tuku, wong tuku yo larang. Dadi alasannya bukan karena niku larangane Allah, mboten karena ra tuku. Enten sing alasannya napa kok gak nglakoni kemaksiatan ngeten. Wedi keponangan wong, wedi didelok wong. Berarti alasannya karena wedi wong, dudu wedi Allah. Kita niku nglakoni mboten nglakoni maksiat, iku bukan karena kita mboten pengin maksiat iku mboten, sajane yo pengin. Tapi iku man siji butuh biaya. Nomor loro keponangan wong, keponangan keluarga, ngisi-ngisini keluarga. Jadi bukan karena kita gak nglakoni itu terus menemukan kenikmatan mboten terus gelisah Pak. Tiyang itu digodho setan kangge nglakoni kemaksiatan ku gelisah. Kapan yo aku iso nglakoni ngono iku yo? Iso munggah panggung, nyekel dhuwit 50.000. Nyawer. Lah mergo gak godan. Mergo ora duwe duwe, ora gablek duwe, kabeh munggah dituthuk wong kanggo duwe. Nah, itu tiyang niku mboten nglakoni kemaksiatan, bukan karena piyambake wong apik mboten, karena pancen mboten keturutan, fasilitasi mboten enten. Nah, tapi wong nek wis menemukan kenikmatan ibadah, Masya Allah. Mikir maksiat iku wis mutah. Mikir maksiat iku wis mutah. Omongannya ngelang. Oh. Niki Indonesia ini saat ini wis pun mulai gawat Pak, media sosial ini Masya Allah. Media sosial ini diserang kali kelompok LGBT, LGBT. Ini pengaruh-pengaruh mulai kada. Bahkan ada tambahan T, kalau dari kertas nih, enten LGBTI, kalau itu semerta kini nih ngomong. Sangertos kula BT kini ku baca tulis Quran. Sangertos kula. Saat ini ku didangun istilah LGBT. Pokoknya penyimpangan seksual lah istilahnya. Nah, nonton niku ngapunten nggih, ten media sosial kampanye ini pun mulai gencar.
Terus empun kata sing menormalisasi. Mau dibilangin tadi. Ngene iki gak apa-apa, seneng lanang padha lanang gak apa-apa kan dhek yo seneng aku yo seneng. Dan jenengan. Enek lanang seneng padha lanang jare ra apa-apa, mergo padha seneng nek sing gak oleh iku lah aku seneng dhek ra seneng. Lah iki aku seneng dhek seneng kok. Lho, naudzubillah. Terus piye ngono? Terus mereka menganggap wonten iku hak asasi. Wah, masyaallah, hati-hati, Pak. Putrane putune dikontrol. Bukan berarti terus berarti nek lanang sama wedok ora apa-apa, nggih mboten wonten tetep elek ya nek durung wayah iki. Nek durung nikah ya padha elek. Tapi hal sing ngeten iki membahayakan. Karena niki berputarnya di media sosial, Pak. Kita sing pun sepuh sing kurang nyekel HP, mungkin mboten sepinten ngeten iki, mboten sepinten ngereken ngeten. Tapi di luar sana di media sosial jenengan pirsa niki Ustazah Mumpuni Handayati. Nanti pir nggih, sing wedok Pak sok ngapak-ngapak lho apa. Nek pirsa nggih. Niku piyambake diceritani karo jamaah, salah setunggal jamaah. Nah, jamaah niku enggak ada tonggo, enggak ada konco. Sing ngapunten dua-duanya niku penyimpangan seksual. Lanang padha lanang. Nek mboten wedok padha itu untuk lanang padha lanang. Tapi ngakune ngenten, kula niki nggih salat, kula niki poso, yo ngaji, nggih ibadah bahkan umroh, macam-macam. Ibadahe Pak kuwati. Kula nggih apik karo wong tuwa, apik karo kanca, ora tau padu, ora tau elek karo wong ora tau. Lah aku ngene iki yo gak njaluk didadekno ngene iki. Aku iki nanggone diriku enek cinta ngene iki nang sesama jenis bayangin. Wis nggowo-nggowo Allah. Jadi koyok-koyok ngoten niku dhek nyalahno takdire Allah. Aku iso seneng lanang padha lanang wedok padha wedok. Mergo rasa seneng kan diciptakno Allah. Berarti Allah pancen ngersakno aku ya seneng lanang padha lanang wedok padha wedok. Bayangin. Nek ngomong kuwi ten pisan. Ngoten niku Pak, Bu. Sami mawon padha karo penyimpangan seksual niku penyakit. Barang sing diharamno apa, mbok kepingino ya apa tetep hukume haram. Nek enten wong duwe logika, duwe alasan, aku seneng lanang padha lanang, mergo aku rasa seneng iki diciptakno Allah. Berarti Allah menghendaki aku seneng lanang padha lanang. Nek niki umpama bener logika kaya ngenten iki, maka sedaya wong niku oleh punya nafsu atau keinginan yang melanggar syariat. Aku duwe kepinginan nyolong. Lah kepinginan iki sing ngekeki Allah. Berarti aku nyolong ya dikongkon. Nah, wis dadi ngono gak karo-karuan wis. Rusak kan, Mbak? Makane nonton keinginan sing melawan syariat, keinginan napa mawon sing tidak sesuai dengan syariat, itu namanya penyakit maksiat. Ya kudu ditambani. Lan kudu diperangi saestu sakniki. Diperangi, Pak. Masya Allah. Enten keluarga, bapak, ibu, anak loro. Foto, Pak. Apik fotone niku. Bapak, ibu, foto rukun. Kare wong-wong sing LGBT niku wonten media sosial niku fotone niku dipendel, diedit. Wedoke sing foto ibuke digenti lanang. Terus akhirnya dipromosikno. Lho iki lho lanang padha lanang, rukun ngramut arek loro. Bayangin. Gak rusak ngono. Oh, penyakitnya saat ini luar biasa. Mainnya di media sosial, di masyarakat koyokane normal. Termasuk makane ngapunten nggih. Tiyang sing pun ngonten-ngonten niku kena penyakit niku kudu dan ditambani. Penyakit niku. Nek seneng padha lanang wedok padha. Allah niku ndadosaken membolehkan niku kan azwaja ten Quran nggih. Azwaja niku pasangan lanang pasangane wedok.
kok iso urip, terus ada pernikahan, ada syariat akad nikah. Niku kan mergo lanang padha wedok. Nah, terus lanang padha lanang wedok padha wedok ya rusak syariat Islam digawe ngono. Oh nganti-nganti. Nomor 3 wa tsalits fil amri bil ma'ruf wa isawabillahi ta'ala niki dadi siji. Kenikmatan ibadah niku nek saged merentah nggih, merentah kebaikan tur piyambake golek ganjaran saking Allah. Lah nek pas ngelakoni perintah kebaikan itu mboten kudu ngaji lho nggih. Mboten kudu ngaji. Ngandani putrane, ngandani keluargane, ngandani napa niku garwane niku termasuk al-amru bil ma'ruf. Mboten kudu al-amru bil ma'ruf kudu ngaji, munggah podium, khutbah mboten wonten tok. Niku nggih tapi tidak terbatas hanya itu. Semua perintah yang perintah itu alokasinya untuk kebaikan itu termasuk amar ma'ruf. Le dan sholat, wayahe sholat niku perintah. Ne dan ngaji, wayahe ngaji. Pokok jenengan merintah, sing perintah niku alokasinya untuk kebaikan-kebaikan, napa niku wajib, napa namung sunnah, maka niku sebutane pun amar ma'ruf, mboten kudu ngaji. Termasuk ketika kita golek ganjaran saking Allah. Kita ngibadah niku lak golek ganjaran saking Allah, mboten saking sinten-sinten. Sembahyang yo golek ganjaran saka Allah. Poso golek ganjaran saking Allah. Maca Quran golek ganjaran saka Allah. Nah ngoten lek dilakoni kanthi nikmat, kanthi ayem, nah itu berarti pun menemukan manisnya ibadah. Nomor sekawan gini ku an-nahyu anil munkar, nyegah kemungkaran, nyegah kemaksiatan. Wal ittiqa min ghadabillah, lan ngreksa aja sampai kena muring-muringi Allah, aja sampai kena murkane Allah. Larangan apa mawon sing jenengan aturaken atau pencegahan preventif napa mawon sing jenengan lampahi sing niku ben boten kena ghadabe Allah, ben boten kena bendune Allah. Terus jenengan lampahi kanthi lega, kanthi nyaman, boten enten tekanan utawa wedi napa-napa. Nah, berarti pun menemukan manisnya ibadah. Jadi nek umpama di ringkesno segala sesuatu kebaikan yang kita lakukan dengan ringan, dengan semangat, tak ada beban, tak ada tekanan, itu berarti menandakan kita sudah menemukan manisnya ibadah, manisnya ketaatan pada Allah. Terus ketaatan atau ibadah pada Allah itu landasane boten karena ketakutan, boten karena tekanan, boten karena dorongan atau iming-iming, boten nggih Pak. Aku sholat itu karena aku seneng nglakoni sholat. Aku poso mergo aku seneng nek poso, justru gak poso susah. Enten lho Pak Bu ngapun. Tiyang niku nek pun ngrasa manis ibadah, kilangan ibadah niku getune ra karu-karuan. Jenengan insyaallah nanti nglampahi. Jenengan pun kulino jamaah contone mawon. Terus kok ketinggalan, nopo keringan, nopo bingung tangi niku bojone diuring-uring, anake dhewe. Bapak kok gak digugat. Lah bapak nembe sare kula kinten nembe saya. Ngene iki bapak ketinggalan gak iso jamaah terus ya opo? Anake diuring-uring. Mergo nek nglakoni ibadah penak, gak nglakoni ibadah wis ora penak. Nah, carane ngenten, kula dulu guru kula nggih. Carane nek umpama kilangan kesempatan ibadah, kaya wau jamaah nggih. Bukan kehilangan sholat ya mboten. Hanya kehilangan jamaah. Contoh napa zuhur, mesti ini kan kita jam 11:30 nih. Jenengan kok tiba-tiba jam 11 nembe saya sangat.
Tak gelendang diluk rek. Tak merem-merem diluk 10 menit 15 menit biasanya ngonten gitu. Akhirnya kena kipas tambah liur amblas sampai jam 1. Enak pancen. Tangi gedandapan. Kok gak krungu adzan. Kok gak ono adzan belas iki opo? Bukane gak ono adzan, pancen gak krungu adzan pancen wis kadung penak. Lah ngoten niku mboten usah muring-muring. Karek ngenteni ngibadah sing ilang. Carane ngenteni ngibadah sing ilang. Maka ngibadah niku nek ilang jenengan gentosi kali ibadah liyane. Niki kula dhewe guru kula. Contoh, kilangan ibadah jamaah ping setunggal. Maka terus kita aku iki ibadah wis kelangan. Wis kelangan jamaah. Maka dinggo ngenteni jamaah. Bukan gentosi jok sholat begitu, bukannya boten sholat, boten. Sholatnya tetap tapi kan boten jamaah. Berarti sang kilangan kan jamaah. Maka jenengan gentosi kali ibadah lituni. Contohnya apa? Sedekah. Aku kok asar budal nanggone masjid tak nggo dhuwit 10.000. Minangka gendine aku maga jamaah ngoten Pak. Keren nih. Nggih. Nek kula dhewe guru kula malih ngeten. Pak Musholin namanya masyaallah ya Mbak. Nek sampean kilangan jamaah, maka keluargane dikandani. Niki kula termasuk lakon kula. Engko jamaah ngasar nang masjid, mulai salat malih jamaah karo keluarga. Dadi jamaah ping 2 ngasare. Angsal iadah niku namanya. Temriki sholat asar jamaah, makin mantuk sholat asar malih kali keluargane jamaah. Berarti jamaah ping 2. Boten apa oleh ganjaran. Nah, pokoknya sekali kilangan kesempatan ibadah jenengan gentosi kali ibadah liyane. Saged ibadah sejenis kaya wau, kilangan jamaah berarti ngendani karo jamaah. Jamaah asar ping 2. Sing siji ten mriki, sing setunggal ten dalem kali garwane saged. Utawa jenengan gentosi kali sedekah. Ini arek cilik, lele tak tukokno es krim gitu. Moro-moro kok dunia tak sulis tukokno es krim. Laku Pak Sulis, aku keri jamaah. Muga-muga beji Pak Sulis keri malih. Sawon nang bocah iki niku dadi tiyang nek pun menemukan kenikmatan ibadah, kilangan ibadah niku rasane getun. Oh, napa mawon lah, mboten anu jamaah napa mawon. Kilangan ngaji, kilangan kecuali nek karena pancen udzur, contoh ning ngapunten nggih. Jenengan enten sederek sedo. Sederek praket sedo. Terus ten mriki nembe ngaos. Waduh, iki nek melok ngaji ga iso tak ziarah keri, bahkan gak iso sholat jenazah. Tapi nek aku nututi rono iso sholat jenazah, iso takziah tapi kilangan ngaji. Nah niku mboten napa-napa karena kilangan ibadah gendine tetep ibadah wonten wis. Cekak nggih. Wonten kula lanjutaken bendang mari. Wal maqala tutasiatu utawi makalah kang kaping 9. Enten sing tandhaken padahal kasih enten. Nggih monggo. Kami mau berangkat sholat jamaah. Nggih. Tulat atau tidak ketemu orang jatuh. Oh nggih. Menolong, akhirnya telat jamaahnya. Nggih, sami niki kasusnya. Jadi ketinggalan atau kilangan ibadah gentine tetep karo ibadah. Nolong wong niku ibadah. Bahkan nolong wong niku saged dadi wajib, Pak. Nek mboten enten sing nolong kejaba jenengan mergo sing ngertos namung jenengan, oh dadi wajib. Jenengan akhirnya terus mbelani jamaah tiyang kejelung wah malah kedosan gitu. Nah, makanya ibadah itu selain itu nggih aturane nek kilangan ibadah jenengan gentosi kali ibadah. Terus yang kedua yang perlu dipahami malih, ibadah niku enten skala prioritas, enten ranking, Pak. Ranking siji aja dikarahno karo ning loro. Ngoten. Dadi lek enek ibadah sing rankinge setunggal, gini ki dilantangi, aja belani loro, ninggal sing siji. Nek contoh tenggene fikih namine ranking siji niku wajib, ranking loro namine sunnah. Ibadah wajib ojo sampai ditinggal
nggur belani sunnah. Contone jare Pak Idam nek apa Asyura nglakoni wiritan sakmene katahe, nang wiritan tenan. Mulai barengi isya jam 09.00 terus sampai jam 1. Wes apa ae diwaca kabeh. Bablas turu keturun tangi jam 09.00. Wah, ora tansah. Jangan sampai ibadah belani sing ring loro sampai ketinggalan sing nomor siji. Jadi jenengan empun ngukur piyambak. Prioritasé niki ya napa? Empun ngukur piyambak. Prioritasé niki ya napa kanthi nglakoni ringing loro ya oleh, ringing siji ya oleh. Sing sae kan ngoten. Dadi kewajiban nggih pikantuk, sunah nggih pikantuk. Ngoten. Tapi nek pancen iki nek dilakoni loro karo ra iso, jamaah karo nulung wong gak iso karo tak lakoni. Nek aku jamaah gak iso nulung wong, lek nulung wong gak iso jamaah. Maka jenengan timbang, jenengan ukur endi sing wajib, endi sing ranking siji, endi sing ranking karo. Ngoten mawon. Ngoten nggih. Oh, mangke jenengan ukur piyambak. Niki tasih enten hubungane karo pertanyaan jenengan niki. Wal maqalah atas aku. Qala Sayyidina Utsman, niki Sayyidina Utsman dawuh malih ten lain kesempatan. Arba'atun utawi ana petang perkara. Dhayiruhunna kang utawi njoboe arba'a iku fadilatun rupa fadilah. Nek nang fikih istilah fadilah niku sunah ngoten mawon ben gampang. Tapi wabatinuhunna utawi jerone arba'a iku fardhatun hukume wajib. Napa mawon niku sing pertama, mukhalatatus sholihina. Kumpul wong saleh, kumpul wong apik iku fadilatun sunnah. Tapi wal iqtida'u manut bihim lawan wong saleh iku fardhatun wajib. Kita kan kumpul karo wong apik niku mboten wajib. Ya sunnah. Karena ngapunten nggih, kanca kita niku kan rena-rena to Pak nggih. Kanca kita niku ya ana sing apik, ana sing elek. Niku padha-padha makhluke Allah jenengan kumpuli sedanten mboten napa. Mboten napa. Jenengan kekancan kali wong ahli salat monggo, jenengan kekancan karo wong ahli mendem rapopo. Kekancane niku. Masalah ini ku kekancane jenengan niku manut napa mboten, katut napa mboten. Nek jenengan kumpul kali tiyang ahli salat katut salat sae. Nauzubillah kok koncoan karo wong mendem katut mendem. Nah niku sing bahaya. Makane kan tiyang-tiyang sepagada unen-unen kumpul karo wong dodol minyak wangi mambu wangi. Kumpul wong bakul sate dadi ambune. Niku pun dadi kaidah pun. Dadi jenengan kumpule mboten apa, Pak. Kekancane mboten apa. Iki kancaku, tak kotake HP jenengan ya salat gak salat jenengan mboten masalah. Masalah niku kita katut napa mboten. Nek katut karo wong saleh, karo wong apik wajib itu. Wajib. Kekancane mboten wajib, tapi dengan cara kita kumpul karo wong saleh, iku akhirnya kita melu seneng salat, melu saged salat. Kumpul karo wong nakal, titik akeh niku ngurangi ibadah. Titik akeh akhirnya. Iya nek jenengan sing apik iso mempengaruhi sing aku koncoan karo wong mendem ben dhek sadar tobat. Halah, ya lek dhek sing sadar, lek jenengan sing tambah kesasar. Bahaya tenan. Kula mboten menging terus koncoan sing apik mawon mboten, tapi kita niku duwe niki Pak, ukuran batas piyambak-piyambak. Enten tiyang niku sing prinsip keimanane kokoh sanget. Mbok koncone mendem nang pinggir piyambake wiritan kuwi enten. Enten kula nggak ada guru tentang berani. Itu yang dadi niki wakak kesiswaan teng MTS. Wah, kuat banget Pak. Ahli toreko, ahli wiritan, tapi kancanane karo ngoten-ngoten niku Pak, ahli preman-preman. Terus piyambake nek dijak mendem niku pamit teng jeding. Dadi pamit teng jeding, entene kanca-kancane mendem kabeh. Terus piyambake karek kancane wis ngombe banyu ngono, kok mboten ngentos kancane. Nah, dadi nek umpama kita saged bentengi awak dhewe, maka mboten apa jeneng kanca. Tapi lek tambah katut, wah niku tanggung jawab pribadi. Macam-macam niku.
Nomor kali wa tilawatul Qur'ani maca Qur'an iku fadilatun mek fadilah sunah maca Qur'an. Tapi wal amalu nglakoni bihi kelawan ten lebete Qur'an iku fardhatun hukume wajib. Jenengan saged maca Qur'an utawa maca Qur'an sing kanthi lancar sampai awal sampai akhir khatam bolak-balik niku hukume namung sunah. Kejeboten ngene salat gitu, ngene salat kan enten sing beberapa yang diwajibkan. Al-Fatihah itu. Tapi di luar niku badhe salat aku maca Qur'an apa mboten. Nah niku monggo. Niku namung sunah. Jenengan lampahi pikantuk ganjaran mboten dilampahi mboten dosa. Jenengan mboten ngaji terus gak disiksa mboten. Tapi ngelakoni isine Qur'an niku hukume wajib. Ngelakoni isine Qur'an. Lah dengan nglakoni isine Qur'an iku mboten kudu iso maca Qur'an. Kita ngerti perintah poso, perintah salat, perintah sedekah kan gak kabeh wong ngerti to, Pak. Gak kabeh wong perintah poso nang Qur'an sing endi, kan gak kabeh wong ngerti. Perintah salat nang Qur'an juz pira, surat pira, ayat apa kan mboten kabeh tiyang ngertos. Tapi kan ngertos nang Qur'an iku perintah salat, Qur'an iku perintah poso, Quran merintah dadi wong apik. Niku kita yakin teng Quran enten. Para kiai, para ustaz itu sering sajen teng kita. Cuma kita mboten semerap setunggal-setunggal mboten napa-napa niku. Sing penting kita ngelakoni sing enten teng lebete Quran. Dengan cara napa? Mungkin iku wau derek pengawasan, mirengaken khutbah, disajangi para ustaz, para ulama, mboten napa-napa. Lajeng wa ziyaratul kuburi, ziarah kubur iku fadilatun fadilah. Ziarah kubur fadilah. Tapi wal istidadu cawis-cawis, cepat-cepat persiapan laha maring kubur iku fardhatun hukume wajib. Jenengan ziarah mboten ziarah monggo mboten napa-napa. Hukume sunnah. Tapi jenengan duwe persiapan kangge kematian mabadal maut kangge napa sing badhe kedadosan tenggene sabadane kematian hukume wajib. Karena tiyang niku enten tiyang sing boten ziarah kubur tapi piyambake gadahi persiapan kanggo kematian. Persiapan kangge kematian ngathah-ngathah nang ibadah niku kan boten kudu karo ziarah kubur. Dengan mirengaken pengaosan, nggih, mirengaken khutbah didhawuhi para ustaz para ulama niku pun saged kita nglampahi kesaenan kanggo sami kematian saged. Memang dawuh Kanjeng Nabi niku ziarah kubur niku resep utawa obat sing paling mandi paling manjur kangge kita ngelingno kematian, kangge kita ngelingno akhir. Bahkan jenengan ziarah nang kuburane wong kafir mboten apa. Mboten apa. Kanggo ngeling-eling kematian lho iki. Wong biyen kafir nakal dikandani ra kenek kon metu Islam ra kenek kon ibadah ra kenek. Akhire ya pancet mati. Lek ngoten niku mboten. Sing mboten nangsal iku ndongakno. Lek ndongakno mboten nangsal. Lek ndongakno niku khusus kangge wong Islam. Kangge muslimin sing donga assalamualaikum ya ahla diyar niku khusus kangge kuburane wong Islam. Tapi nek wong kafir mboten asal kita ndongakno. Cuma nek kangge ziarah tok terus kangge kita ngeling-eling kematian, kangge kita napa niku mendhet ibarah, mendhet hikmah lho iki lho. Wong saleh, wong iman yo mati, wong kafir yo mati. Saiki ayo milih mati dalam keadaan kafir apa mati dalam keadaan iman. Lek kangge ngoten mboten napa. Mboten napa. Enten ulama niku sing sering ziarah salah satunya itu kuburan wong kafir. Sampai santri ini yo gawok gumun. Jenengan ziarah kok nang wong kafir. Aku kurang ndongakno wong kafir iku. Tapi kanggo ngelingno nang awakku, kapene mati dalam keadaan kafir apa mati dalam keadaan iman. Padha-padha soalé padha materi.
Cara disangoni padha ora iso apa-apa mbok sing kafir napa kain kafane apik luwarang karo sing wong mukmin kaine welek ya ora ono bedane nang jero mergo sing dienggo niku amale amal ibadah ora urusan karo apike kain kafan mboten. Nah niku kangge ngoten mboten napa ziarah kubur niku namung sunah monggo tapi persiapan kangge kematian hukume wajib. Nah ini yang kula waosaken iki rada dawa keterangan. Wa ziaratul kuburi utawi ziarah kubur iku imali mujarradi tadzakuril mauti. Ana karane karena mergo murni pengen eling-eling kematian tok wal akhirati lan eling-eling akhirat bahwa mangke enten kehidupan setelah kematian. Ya fatakumu mongko ana apa iku manzara kubur biru katil kuburi kelawan ningali kuburan min ghairi ma'rifati ashabia tanpa ngerti sapa sing nang jero kubur. Walau kubur rasa kafirina senajan kuburane wong kafir mboten napa-napa kangge ngeling-eling kematian tok kita nyambangi utawa ningali kuburane wong kafir mboten napa-napa. Tapi enten ziarah kubur niku linahwi du'ain mergo donga lek niku fatusanu likulli muslimin ya niku ndongakno kuburane wong Islam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu. Jenengan lewat kuburan kok gak ngerti iki sapa tapi ngerti lek iki lanang iki wedok. Contone ten maesane kan nisane kan enten sing Pak iki jeneng lanang jeneng wedok. Kan Pak enek nisan tapi gak ono jenenge. Nah dongane secara umum ngangge firlahu mboten napa-napa. Domir hu niku nek kita mboten ngertos sinten-sinten lebete niku kakung napa putri damel hu mawon. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi. Karena hu niku napa niku mangke domire nang ngene wong sing mati secara umum, baik laki-laki atau perempuan. Tapi nek umpami jenengan pengen ndongakno iki sak kuburan iki wakeh nggih kaya kuburane wong Islam sing kathah mboten namung pribadi satu-satu. Maka yo gawe hum Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu. Niku sunah. Kanggene ndongakno kuburan Islam. Lah eternane sing bukan namung ndongakno auli tabarruk. Ziarah kubur sing tujuane kanggo ngalap berkah, mendhet barokah. Nah niki mangke kontroversi niki. Yang jelas kontroversi tentang masyarakat tapi secara dalil bisa dipertanggungjawabkan. Tabarruk niku tenggene makan termasuk ziarah niku diperbolehkan, dianjurkan, tidak hanya diperbolehkan, dianjurkan tenggene kuburane wong sing pasti utawa jelas kesolehane. Sing tiyang niku jelas soleh. Saking pundi kok jelas soleh? Nggih saking cerita uripe. Saking manakibe, saking sejarah uripe. Karena sejarah uripe niku wong niku kan mboten namung ngerti wong siji loro sih, Pak. Nek enten wong 1000 ngomong iku apik, berarti wong iku ya wong apik. Contone ngapunten para wali Gus Dur. Jenengan sajen wong Gus Dur diarani apik gak wong siji loro. Sing ngarani wong apik Gus Dur mboten wong siji loro. Konan bareng mungkin ya atusane sing ngarani Gus Dur wong apik berarti piyambake wong sok. Lah kita niku ziarah kubur siji yo ndonga, tapi nomor loro saged ngalap berkah. Ngalap berkah dengan tek jenenge keluargae jenenge lemah itu mboten wonten. Dengan dugi mawon niku pun pikantuk berkah. Bahkan napa Imam hadis, Imam Ahmad niku salah satu napa imam hadis. Imam hadis itu kan enten Bukhari, Muslim niku Pak. Imam Ahmad itu salah satu sing ndadekake kutubus sita, Musnad Imam Ahmad. Niku nanti disune pirsa murid. Umpama kita ziarah kubur, nggih, terus sampai napa nyepeng maesane, diambungi maesane, diusapno ngenten. Alasane kanggo lit tabarruk niku hukume ya napa? Sing jawab ku hadis. Ahli hadis jawab la basa rapopo.
Mboten napa-napa. Bahkan enten tabiin saking pengikuti Kanjeng Nabi niku nate nangis geru-geru teng ngajeni makam. Kalih kancane ditepuk, Pak. Kalih kancane ditepuk. Wih, ngene ku ra ilok diseneni kancane. Terus sing nangis geru-geru niku genteng nyeneni. Aku gak nangisi lemahe, gak nangisi maesane. Sing tak tangisi, sing tak cukup berkah iku sing nang jero lemah. Tiyang itu ngapunten iki, ngusak maesan kan mboten mergo maesane to, Pak. Tiyang niku lho, nek wong ziarah teng makam tiyang saleh, teng guru utawa wis kene lho sing paling gampang. Jenengan ziarah teng makam tiyang sepan. Bayangke jenengan enek lare yatim. Kanca-kancane teng ngene story niku nek pas wae riyo-riyoan kan sungkem karo wong tuwa, nggih mboten. Story niku, Mas, aku kula kadang nenes Pak, tapi story niku nenes. Engko ndane rasane wong arek-arek sing mboten gadah tiyang sepan. Akhirnya terus ten makam, Pak. Makam terus sampai nangis ten ngene. Makam sampai ngambungi maesane. Jenengan tanglepi iku ngambungi maesane apa bapak utawa wong tuane jero. Mboten masalah maesane, mbok maesane jenengan gantos, jenengan kan sing nyar. Ya pancet ditangisi teng mriku, pancet nang kono diyakini tiyang sepan. Dadi ampun ningali dohire ngoten. Niku para kali ulama ampun dicontohaken, pun mboten napa-napa niku. Oh, nanti enten sing ziarah kubur niku selain dongano, ugi ngalap barokah. Lah ngalap barokah ini dengan cara-cara yang diperbolehkan syariat. Bukan terus maesane digondol mulih terus lemah di lebono kresek. Wah, yo ngentekno ngono. Oh. Lah terakhir wa iyadatul maridi nyambangi wong lara fadilatun sunah, nyambangi wong lara sunah. Tapi waktu khaudul wasiyah fardhu, tapi mendhet wasiat nggih, ngelakoni wasiat wong sing lara hukume wajib. Tiang sing sakit, khususnya sakit sing kabeh sedo niku, niku kadang-kadang kan pesen-pesen to, Pak. Engko nek aku mati, turun masjid rumaten. Turun anak-anakku rumaten, adik-adikmu sekolah kabeh. Nek iso sampai dadi sarjana. Kene enten tiyang sampai enten emas iku sing rela pedhot sekolah sampai terus nyambut gawe mergo diwasiati bapake adik-adike kudu wajib niku. Nglakoni wasiat nonton niku wajib. Bahkan ten mriki mangke diaturaken teng hadis Kanjeng Nabi. Kula tingali teng ngene Sunan Ibnu Majah disebutaken. Man mata ala wasiatin, sapa sing mati dalam keadaan nglakoni wasiat. Man mata ala wasiatin. Piyambake niku dalam nglakoni wasiat durung mari wasiate, durung sempurna wasiate pun sedo. Maka piyambake dihukumi mata ala sabilin wa sunnatin. Mati dalam sabilin lakoy mati syahid. Wa sunnatin mati dalam sunnah Rasulullah. Wa tuqon mati dalam ketakwaan. Wa syahadatin mati dalam keadaan syahadat. Wa matamafuron mati dalam keadaan diampuni dosanya oleh Allah. Makanya tiyang nglakoni wasiat wadon tapi pancen ganjaran gede pun gede manfaat. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.